Halo, kelingan tak to? Hah? Lah pisanan aku kenal kau. Wah, iya. Ya apa itu? Ngene ya padha. Heeh. Apa dinane apa to kae? Semua Senin Kliwon. Mbah nek. Jumpa Kliwon. Ya wes, pokoknya kowe wah aku ketemu kowe, kowe nyumbang lagu katokmu suwek-suwek ngisore. Ora ya modele ngono kae. Modele ngono kae. Iya to. Lepis kene sing dengkule nganti saiki diganjar nganu kadok nguciwat jare. Heeh. Oh, oh, kae iya. Sama. Uruh. Langgeh ture. Apa yang jenengan iki? Langgeh ture aku ngono kok. Resna kosundalwi yati Sukra mangkara tumpak minta tete kanapa sumawar cita anggara rakata buta maisara spati mintuna Eka Twi Tri Catur Ponso Sat Sabto Asto Nawata Sohum Apa itu kang dadi petan dari kang guru-guru nalika semono mungkin nari yang orang mati wijil repat mono kawan Kelurahan Semar Bodrono, Kelurahan Nolo Gareng Kelurahan Petruk Kandrong Blenggeng sami gujikan madani ngelas ora rombo nalika semanten sami medal tlatah eksi kono Dalu punika aku latur kula nuwun sakderengipun wonten ing tlatah Gebang Kanigara Sageter Kanigara Saptosari Gunung Kidul
matur sembah nuwun wonten dalu punika nimbali Petruk sak rombongan ya. Matur sembah nuwun Pak Juko lan sedaya kemawon panitia ingkang rikala semanten rawuh wonten ing gubuk kula nyorek tanggalan. Wah luar biasa. Kulai arepa tangi turu sangka semangatin nopo job. Kulo lagek ngimpi. Ngimpi apa, Tru? Ngimpi turu. Kulo tangek-tangek ke gregah kaya wungu saka Nendra Sang Raja mulo drang. Ah, jumatan kulo salaman weh matur sembah nuwun lajeng dipun corek tanggalanipun. Alhamdulillah dalu punika saged kempal manunggal wonten ing Bale Padukuhan Gebang Kanigara Saptosari Gunung Kidul. Kanthi adicara menika dalam rangka bersih dusun merti dusun utawi rasulan. Matur sembah nuwun. Wontene wonten ing sasi sawal menika sampun wonten ingkang masuk wanci rasulan utawi merti dusun niku alhamdulillah. Sederek-sederek seniman menika sedaya sami alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalu punika nganti waranggana cacah 16. Alhamdulillah menika waranggana ingkang kathah sanget 16. Sing sanese teng pundi gaib mboten saged pun tingali mawi kasat netra kedapun bikak anu mata batine nembe saged anu ningali sing sindene gaib menika. Ning sindene gaib menika mung ngeten tok mung mangelo tok ngoten lho dadi ora ngoten menika terus mung namung sirahe tok. Matur sembah nuwun. Dalu punika anganti Wira Pradangga inggih menika. Wirak namung ingkang ngedram sanesipun Wira Pradangga. Nggih menika anganti grup nggih menika karawitan Ansor Laras. Menika ugi Sukonedo. Cabang Sukonedo. Pancen kanca-kanca menika nek weruh sego wah. Pokoke semboyane rencang-rencang menika bola teko krana sego. Wis niku pokoke. Wis. Hati-hati ya, ada Ansor Laras jangan lari, lawe ndak disikat. Wis ngono kuwi. Ais. Dewe-dewe. Rumiyen menika. Rumiyen cikal bakalipun menika dipun pimpin dening Bapak Pardi Laras. Wis ngleleng bareng bareng saiki ponakane wis corekane akeh njur tuku iket tretes prodo. Heh. Dalange ora to. Heh wis. Ngono kuwi. Ya wis ora kurang-kurang. Wilujeng rawuh, biaripun ki ribut Prasetyo. SSN. Nyusul saking pengajian. Dalu punika ngisi. Ayo ngaji, yo ngono kuwi diimbangi kaya. Iya matur sembah nuwun ning iki bengi iki pengedramku rada ora semangat sing demung ya rada lomba sing meking ora dipatet ora hadir mergane sing diententeni ora iso mangkat. Wes nah aku etel wae ya ngopo ya. Etel wis pokoke. Matur nuwun. Arep miwiti
tetembangan nganggo gegendingan tembangan ciptaane Kinarto Sabdo sing wis melegenda. Kuwi Mas Galih iki jan selarane beda. Iya, ning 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 nong nong nong. Wah, pindho pokoke mantep ngene iki pindho. Kinontrang kontrang tansah bisa lelati karasa ngempol ke trigger apa iki? Kaget tau nggih suwono kae. Ana sing jawab sik. Sikilku iya. Sing ngempol ke trigger iya. Nah iya. Wae dalang. Awang tanggal dek malam tahun baru kan nganti ngalahke jawabku kok. Mergo mayang dhewe ne yo tak support alhamdulillah yo kok kowe nek sing dalang meneh. Ayo wis ora wis wiyaga dalang kabeh ngene iki ra yo mahu. Iya. Mulane ra ono sing. Mulane ra ono sing. Saki mempenglimi yoga aja. Ais penting iya. Apa penting guyub rukune kancak-kancak ya terus aja. Kipardi kucing. Pardi kucing. Ana pamundutan. Ya, iki nawala agi wae. Masuk. Ya. Iki Sugeng Dalu Mas Petro, Sugeng Enjang, Sugeng Riyadi sedaya lepat. Nyuwun pangapunten. Ya. Nyuwun langgam sesideman. Ya. Singan apa iki? Ya, nggih nomor tik nomor 3 sek kolor jir. Oh Mbak Saras boya penggemarnya Mbak Saras ya. Saking kula setunggal Pak Mugiyono kalian Mbah Nyoto matur nuwun ya. Mau ana uga pamundutan anguji wit iya santai wae pokoknya wis dinggo klasik-klasik sik ya iki keju-keju ya Pak. Iya. Wawa kutut manggung apa arep rujak jeruk jeruk legi. Ya ono sejarah kowe nek arep ngerti sejarah dusunku ono sejarah. Iya. Ono wi tertulis dan telah dibaca oleh Jeng Sri Sultan HB 10. Iya. Lah iya tenan iya nyata. Ha nggih turik. Nah iya ana iki ngatur ke sing klasik-klasik sik reng. Iya. Aku wis suwe ora tau krungu wingi dolanen tisu anu Bu.
Wingi dolanan tipu kok wingi dolan. Heeh, tipu karang B karo S ki hurufe cedhak. Iya. Wingi dolanan tipu. Iya, sapa sing arep kok? Ayo bulia. Iya. Karo sapa sing naksir bulia mongke? Oke, bulia karo Pak Ulis main duet. Nah iya. Wae pokoke wirok siji wae ora kalap. Iya. Mangga bulia anten gembira loka. Iya. Diwiwiti saka sing kakung. Iya. Diasto miceke. Iya. Di tes e. Ya. Muni apa gak? Tes. Dale ya. Endi? Ku ndak ngopo kowe? Ndak nyuling ya. Ayo wis sing klasik-klasik diaturke. Ayo. Endi ta ki? Mixuleng, ya. Mixiter bae saut malah engko suwane iso. Malah ending. Selamat ya. Malam, Delia. Sore kenceng. Wingi dolan ning tibu. Bulia. Neng gembira loka. Ayo Mas kok minder iki piye to? Kowe iki nginjen ya. Nginjen apa iki malan? Ya apa sing kena diinjen? Dino Minggu torne. Wah. Gajahe ana. Untane ana. Unyok-unyok ana. Gajahe ana, untane ana, unyok-unyok ana, sasaran apa-apa ana, pengen ana, kandulane ana, cacat. Tatung tatung inon hop wis diaturke ayo gembira loka sing klasik-klasik ngene iki ayo makane ya kudu diuri-uri ayo
wingi dolanen ibu terus sing putri neng gembira loko dina minggu torne kacai ana ontane ana munyok munyok aja sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ande duit wae ya cacilek muda-mudi sing silas bocah pisan dina minggu tak takku tak ngurino dong tak ngurino tak yen liwat golek utangan gentang ku bokae biyen tak go songo-songo oh bahasa Inggris no dewe iya wis pokoke kuwi piye mau gembira lo kok wingi dolanen ibu wingi dolanen ibu ape aku ki suaraku serak-serakane ning aku ki anu lho titen karo laras iya ya encan kowe dhisik ki cangkemmu tau keloloan gender dadi larasane mancing ha iya neng gembira loka munggah neng gembira loka ora medhun neng gembira loka sasat kewan apa-apa ana pengen prawan praon hop aku pengen prawan ayo padha kok padha pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ran didu cacile mudha-mudhi sing jelas utuh wong tuwa dina minggu ayo padha ning sawah arep ning ndi ning sawah nek minggu ki jadwale latihan pedalangan reng aja nek Senin kowe arep ndelok sinden-sinden dina Senin iya kumpul kuwi wis tau kecantrel wiyaga kana iya ing andal wiyaga jare ana nguji wit iya sing pamundutan saka ngendi ya mau nggih pokoke ana engkeng heeh wis kuwi ana sing ngresake nguji wit dik meka enggak usah jumeneng iya dinikmati ya suarane tembange diresapi ya makna gendinge ya nggih tak ngecemu ya nggih wilujeng enjang Mas Da wilujeng enjang niki wau iki sakjane lak tanggal 26 April ta wau iku ulang tahunne putra putrine bapak Haji Lukito, Mas Daga Lovers, Mbak Maulia Rahmawati, ulang tahun yang ke-17 tahun. Ngucap no. Ya semoga yang belum tersemogakan cepat tercapai. Wes, idem aku idem wes. Lebih enak ngono ki kok. Aku wes tau dhisik ya. Iya. Dipawani nduk ben komplit. Iya. Nggih le. Nduk kok. Lah ya nduk ya. Mas ngono apa? Piye lho tu aku bisa. Yo. Kok cek setahun lelinge. Padha wae ya ben. Iya. Setahun ki ya suwe. Mang menit wae nganti sok treol ngenten. Kamalane arep diangkut ki. Piye iki? Itu ya kae truk liwat ya. Di bawane ngujiwat. Iya. Ngujiwat. Duh nimas mustika neng juang neng wa kete juwang iso nggo catur. Ha iya. Murid jadi pati. Iya.
Ora, jadi pati iki putih ireng kok. Lah kae nek kae putih buluk putihe. Wis coklat. Wis kebak daki. Mami rasa pe hati aku ndelok bapak-bapak ge padha rembukan serius ya rembukan apa rembukan tuwa iya ha iki ana sing ana sing marep rene lah sah kesusu ya. Nggih, benjang dalu radi telat nggih, Mas. Telat pirang sasi? Beda. Lek mayang niku lho, radi telat. Teko ngono to. Apa wae mayang sesuk? Ya anu, mate lek nyindeni, ora nyindene mau lungguh. Nah iya, sing ngendang ya telat to. Sesuk men gendane Mas Sulis. Iya. Nostalgia ke lho, kelingan ta to? Hah? Lah pisanan aku kenal kau. Wah iya. Ya coy itu. Ngene ya padha. Heeh. Apa dinane apa to kae? Jumat Senin Kliwon. Jumat Kliwon. Ya wis pokoke kowe wah aku ketemu kowe, kowe nyumbang lagu katokmu suwek-suwek ngisore. Ora ya modele ngono kae. Modele ngono kae. Iya to. Lepis. Kene sing dengkule. Nganti saiki diganjar nganu kadok nguciwat jare. Heeh. Kae iya, yo dilanjut. Esam mira. Sekarang guyu sing gedher kok mlayu-mlayu kuwi kepiye ngilangke rasa kang sama langgih ture apa yang jenengan ini? Langgih ture, aku ngono pak Kresna kusundalwi yati lam lam mi lam lam mi yo Thank you.
sesuk bengi kowe agi teko kae langsung takon nembang iki. Lah, napa Mas? Ayo kan wah. Wong gak iki lara untu. Oh. Iya, lanjut. Iki aku ngeleh tenan sambil mangan oleh ora ta jane. Oh, asal mawon nambareng nambarep didulang. Oleh nek didulang ya gelem. Tembung tansah tak laleke nanging terus. Bersama kipar di kucing
sampun Yayi Mega Prastawa Prastiwi. Prastiwi. Iya. Iya. Wis anake mesti jenenge Prastawa. Iya. Ayo ayo wis sak nemune, heeh sak nemune. Iya. Lajeng berpindah ke sisi ada artis dari Ndlingo main kaya MC. Ayo iki mau ana sing ngertak ngersake sisi Deman dipinangkani le. Heeh. Gubuk Asmara. Oh nggih, sing nyek sing minangkani. Sing minangkani sinten? Oh ya, Pak. Saking pundi niku? Oh ya, sisi Deman sik. Mbak Saras. Ya, sepoti Mas, diwalik silinder. Ya. Ngadekno. Hai. Piye, Dek? Napa? Lah ora piye-piye. Dah, ngantuk. Hah? Ngantuk. Ngantuk kowe? Aku turu. Lah ya turu sik, biasane iki partnere sampean iki kae lho. Sinten? Mbak Niken kae lho, apa biasane wis topo. Lah aku gara-gara mau bengi ngelokke to. Lah, bocahe tewas. Lah. Kowe ora ngerti storyku ta sampean iki? Ora ndelok aku. Wah. Aku ki ora pengguna Android. Oh iya, ngerti aku. Sampean nganggone iOS. Nokia kok. Jadul. Jadul apa kuwi guna Nokia ngene iki lho, wis penting urip. Nggih. Yeah. Krik-krik iki. Ora sanggup bawa wis yeah. Langsung. Langsungan. Heeh, luwe becik pungkretna. Iki karyane Mbak Agem. Sukron Suwanto. Langgam mboten? Langgam. Sekolah langgam, yeah. Mas. Ben kok ndang dute meng pisan, Bu ya. Ni luwe becik patenono. Apa kesel tau mas, kok mondak-mandek. Ayo nganggu mandek tau ya men rada suwe. Iya? Men rada suwe, tur ora gembrobyos ora treyal, le nabuh. Aja. Rada sumuk iki. Pokoknya pasrah sama yang di atas. Iya, kopi kuntek ya. Lewat kincang yang kulis Jiwa raga letak berat kan
Tok kopius. Ini Mas Roni wis kemringet te. Oh, ternyata. Lah kena ngapa to? Wah. Pas urepono kula. Matur nuwun, matur nuwun. Iya tadi iso cepet dan matur. Iya. Langit rek. Nah iya. Ana gubuk asmara mau sing minangkani Mbak Yanto, Yanto. Mbak Yanti karo Mbak Yoga karo Mbak Anggi. Oh iya, telu sisan. Heeh, telu sisan men berdiri. Ya, ayo Mas, gubuk asmara dadake langsung bae. Ublek uta. Iya. Ayo. Oh. Ah!
pripun Mbak Yanti? Pripun Mas Dan? Kula Pak De Ipung kangen lho. Pak De sinten? Pak De Ipung. Oh. Angger sore. Angger wis nek enek jenengan kuwi lho. Wah, le nabuh semangat. Wah. Ayo, ayo dilanjut. Ya. Catatan sajrone. Pak De Ipung. Pun weh. Saiki dadi kiai, kiai talkeh. Ha iya. Apa wi? Nguntalokeh. Ha iya, Pak RT aja. Dintake, Mbak. Ya, prau layar nggo keri dhewe, wis aja do linggo. Iya. Do bali yo ngadeg. Iya, heeh kabeh ngadeg bareng. Ayo aku yo wis ngadeg kok iki. Ayo. Ayo ayo ayo. Iya. Iki apa iki dunyane? Iya. Ya ora apa-apa, Nyo. Ya wis gandeng ora umat nggo aku wae. Nggo aku wae. Ya wis. Ayo ora apa-apa. Panjang. Enak kan yang panjang. Ayo. Oke, Dure. Iya. Ayo dibukane saran. Iya.
Matur nuwun ya diwalik slendro Mas ya. Iki dipedhes ngene ya mergo engko bengi sik awake dhewe wayangan meneh ya. Sing ora iso nonton langsung ya streaming wae ya. Matur nuwun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ora sanggo tunjung gek langsung disampake Sanga Solo wae. Ayo budal. Sowan bapak le, sowan bapak ora sah suwe-suwe, Tru.